Pacet kene sing pupuh kaping pindho ngono sakepane apa mak wis saisamu manggo asmara ndono biasa ya kena anjas asmara mami wis bejane awak mami ibu tukane Arepati ngono monggo dilanjut.
ya nak. Rumangsaku manggung ora kaya bengi iki. Ya pancen genah ngono kok. Wong ning kene iki awake dhewe minangka kadang anyar. Ngono wae. Heeh. Dadi sing ati-ati nggonmu nyambut gawe nadan kemeng sak. Atur ping singsum lelagon. Tak aturi mangerti sebab biyen kene iki ya nggon seniman seniwati. Ngono mak. Mula gandeng ning kene iki sanak anyar. Becik aku tak atur salam tumrapi sing kerasuk agama Islam. Sing siji akidah bisa padha-padha ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun. Alhamdulillah puji ning Gusti, Nak. Iya, Mak. Ora nyono ora ndimpi nek awake dhewe bengi iki nglimbuk nyangik nang kene. Sing papan bingkanane sajegi ya lagi saiki. Ngono. Ni wong kabeh mau wis entuk saka kersane Gusti sing ngatur. Najan trumantar apa wae kuwi mengko bisa kepethuk ngono. Lagi alhamdulillah meneh dene meh wae aku kira iso minangkani pamunduti ana warga kene nggone tasakuran iki tasakuran ya mak. Tasakuran apa mak? Tasakuran nggone entuk pambiyantu air bersih ya ki sing diarani pamsismas bisa murah kapi marang kebutuhane warga mlundang kene khususe mbok menawa sak kelurahan Gandon ngono. Gandeng warga kene do syukuran nimbali aku kowe sak ruwang. Iya. Mula ayo bareng-bareng do makarti minangka pamundhut mangayu bagya. Melu seneng-seneng karo warga masyarakat kene. Ya muga-muga nuju prana lamun ana kekurangane wis lumrah. Iya. Saiki awake dhewe karo Rem Salira iki kadang-kadang swara wati liyane wis rawuh. Malah yen kepener ya ana garenge barang. Aki ora nyono ora ndipe nek ana garenge barang tekan kene. Ngono. Karo Bagong ora. Ora nek Bagong ora melu. Mi buta babrah sing melu. Dianggap buta babrah. Ayo Mas Widoko. Kula aturi jumeneng. Sugeng dalu Mas Sunoko. Parang kula ngaturaken salam langkung rumiyin. Nggih, trayogi kadhing piyambak menika wong Jajamara. Jajamara nggih, monggo sumanung kene ya gak sepisanan iki. Oh ya padha to. Nggih. Ya syukur nek padha. Monggo wau supire niku supir ora petro niku anane jenglong-jenglonge wis ora. Kok ora petro? Lah nggih supir karang supir ajaran. Kaya ora mergo supir ajaran. Mbok ngono pen dalane sih rusak. Mboten nek dalane niku cekel. Dalane niku Temanggung niku kondang alus. Oh iya panjenengan nek Temanggung kondang alus. Kondang alus niku padha karo Kendal. Angge Kendal kondang. Kondang nggih. Kondang rusake. Mboten nggih wonten sing rusak wonten sing alus. Nggih. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namo budaya ugi salam sejahtera kagem mundhut sedaya. Niki dalu niki sowanipun kula nderekaken rawuhipun garong. Kok garong. Gareng. Nggih niku supire niku niki wau bocah. Gareng iki sing nyupir. Ha nyupira niku mripate kira. Kira. Sikile pejak tangane cekre nyupir. Untung wau niku wonten
kayu anek mboten wah repot meh mawon niku. Lah piye? Ha niku lak ketap-ketip totok ta niku. Nah. Ngajeg reng. Kok wis pincang? Ya muga-muga esuk. Tak kok ngasih jawab. Yo mikir nek esuk ya ora pincang kok. Kang tak jongkok panger munggah panggung mung ora pincang sik ikel nang dalan ngoten tenan. Sugeng dalu Mas Gareng. Nggih, sugeng dalu Mas Cundoko, Bapak Dalang Ibu Cangik. Nggih, sugeng dalu Mas Gareng. Ono nggih. Ya sing ono barang sugeng dalu Bapak-bapak, Ibu-ibu. Sing endi? Sing ono ki rak Bapak-bapak. Wonten ingkang asmanipun sugeng. Ono-ono kok kon sugeng dalu. Sugeng dalu ki tegese cara basa Indonesia ki selamat malam. Oh, ngono. Selamat teko. Kok selamat teko? Nah, selamat malam. Selamat ke selamat. Selamat malam. Malam bengi selamat bengi ngono. Wah, aku malam jaleng setan. Deng? Nggih, katurke salam. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sto. Gareng. Nggih, mau dititipi apa? Enten nawala. Nawala kuwi? Nggih, nuwun sewu bujange niki wonten nawala. Nggih, tak wacane. Katur dateng keluarga agung wonten ing Mlundang, binjang-injang ingkang kagungan pacul kula aturi mbeta pacul ingkang kagungan intonasi perlu tak evaluasi kok mangkane niku. Berarti kuwi dawuh to. Dawuh menika. Ingkang kagungan linggis kula aturi mbeta linggis, arit kula aturi mbeta arit, pacul kula aturi mbeta pacul menika kula aturi kerja bakti damel nguruk gareng. Eh, ngawur berarti iki. Berarti ngawur. Ora pecus. Katur Pak Dalang. Pak Dalang. Undian. Undian. Door prize. Door press. Order prize. Tahap 1. Tahap 1. Nggih. Ingkang pikantuk undian sinten mawon Mas Gareng? Niki wau Pak panitia monggo. Jenengan mriki mawon. Nggih. Nomor undi 68. Nomor undi 79. Oh nggih. Nomor undi 41. Satu. Nomor undi 37. Kalian nomor undi 35 kula aturi minggah panggung ngeplaki gareng monggo. Ngeplaki gareng. Ora, ora menika ingkang pikantuk pikantuk undian dalu punika. Nggih, niki wau Pak panitia mpun matur. Nggih. Ngendika? Tulung aja didomongke wong hadiahe ming pacul. Pacul gawe. Yo nggo macul. Nggo macul iya iya iya. Gareng. Nggih, sepindah malih niki nggih. Tahap 1 nomor undi 68. 68. Nomor undi 79. 79. Nomor undi 41. 41. Nomor undi 37. 37. Nomor undi 35. Semoga kula ambil di panitia. Nggih. Bagi nomor undi yang pas dengan yang saya sebutkan akan mendapatkan door prize nggih dari panitia. Ini serbutan iki monggo. Samangke wonten tahap kedua nggih. Wonten tahap kedua. Gareng. Oh, 3 nggih. Oh, ngantos dumugi tahap 3 nggih. Wo, kuwi reng nganti tekan tahap 3 ora seneng. Wah, seneng kok awake dhewe ning kene kok. Sampean mau ning kene muni pertama. Pertama. Nek Gareng ki nang kene nom-nomane ya ning kene. Sampean ki nom-nomane. Alah. Wah, iki gak ngambil tenan po ora Pak Lurah antok keto Pak Hartanto ke sapa wah sak gurunge iki do kenal karo mung sik sik tak genake nopo leres asmane Pak Hartanto Lurah oh ya kok ngerti kowe reng Gareng kok weh gagah jujur oh biantune ganteng brengosen pokoke top heeh apa maneh ibuke weh Gareng ora ngerti sing endi kira ibu iki ngerti kok malah ora ngerti iki sing mulane mau mundut pirsa nggih dereng kesusu kok susu nggih riyen teng mriki nuwun sewu kula nom-nomane teng mriki niki oh nom-nomane yen sampeyan nunggu niku apa reng nang kene dadi ning kene nyambut gawe dadi pangon tukang arit sampeyan kuwi heeh weh momong apa Adi, momong Adi. Oh, saiki wis gedhe. Wis gedhe, jenenge sapa? Wis wayahe luru cewek. Sapa? Dik Andi.
Mas Andi. Mas Andi kuwi mbiyen sing dimong sampeyan. Heeh, dadi ning kene iki mbiyen donge garengke arep entuk bidan. Wis. Nang kene iki mbiyen gareng arep oleh bidan. Heeh, pas dhisik garengke ngarit. Ngarit. Kepleset, kepleset. Ya kena ngarit. Jempole nggih. Jempole, jempole. Kesandung, kesandung watu, watu, terus metu getiye, metu getiye. Jurono bidan liwat, nggih. Terus niku ming diparingi salapati lamit, solpati lamit, kok salapati lamit, nggih. Solpati lamit, solpati lamit, terus ke iudium, dimut, dimut, mari. Jempolnya itu dimut bidane, mari. Wis, toh, berarti nek, nyambi dukun, nyambi dukun. Nek jenenge orang mengkoroho, tapi asmo kinario jopo, asmo kinario jopo, asmane. Ceplis, ceplis, bidan ceplis, bidan ceplis. Yo ora patut bidan iku dene Bu Ida, Bu Sopo. Lah, ceplis kuwi yo asma kinarya Jopo. Asma kinarya Jopo mauce. Terus pas gareng, gareng golek kayu, golek kayu. Kayu bakar kayu ngomongin. Bakar. Kenang arit drijine. Kenang arit. Yo ming diodium, diodium. Dimut drijine. Mari. Wah, jan hebat yo. Ah, ceplis mau kuwi. Mbak ceplis mau kuwi. Terus pas gareng loro wetenge terus anyang-anyangen. Ya dibut. Kowe ora gelangan lho kowe. Kelalah iki. Aku kira takon. Kowe loro wetenge njur anyang-anyangen mesti wae. Ora kabeh kok dibut. Ngene-ngene maksude Mbak Ceples durung nganti getuk kon gareng alhamdulillah wis mari. Oh ya tak kira kowe arep ngono. Parani ora. Wah horor senenge. Bujan kok Ceples senengane ngemut jempol karo driji ora urus to iki. Ah tapi kan sementing dungane. Sing penting dungane ya, Reng. Nggih, awake dhewe semanung kene iki ora mung koron ya, apa penyanyi cacah loro. Heeh. Kuwi nek dijege bareng ngono kaya angka 10. Sing siji cilik nyilingkring sing siji kaya walah, kaya nek disamangi seger. Oh, cara seger buah. Du. Oh, seger du. Seger du. Tapi sing gedhe. Gedhe. Iki nek umpama cara buah, kowe ngomongake buah. Nek Mbak marah kuwi buah apa? Buah apa ya? Buah nangka. Nangka. Heeh. Nangka terusan sebelahe jeruk. Jeruk. Mbak Ning gandul. Gandul iki pepaya. Oh, ngono gandul. Ah, cara tretep kono ya pancen jenenge. Terus nek Mbak Ayem. Iki ya apa ya? Buah pir. Buah pir, pir ngono ae. Buah pir kae nek sing dibrongsongi rupane putih. Putih. Angger copot brongsonge cakot akeh banyune. Heh, oh iki. Wayem ceos. Terus sing iki? Ala iki. Iki apa? Iki cara wowoan rodok ngilani. Apa? Ning kadang kala sok kena gawe anu tombo. Tombo. Oh, apa duit? Mboten babal bosok. Heh, babal bosok. Kok babal bosok piye? Ha nek nak kadang kala gunake wong meteng, aku pengen rujak babal, Mas, ra ngono kae to. Oh, tegese kuwe. Upama nek gareng. Gareng iki cara woh-woh apa? Eta, iki cara nek iki rak pola gumantung kabeh nek sampeyan pola kependem. Kaya to mayit. Ora maksude pola kependem ngono iki ya. Kaya dini telo. Oh telo. Najan dipangan enak ini nyereti. Wah gareng, gareng goblok mengiki. Ora aku ora ngomong goblok iki ora. Reng ya. Nimbali penyanyi. Yeah. Mantan landang jaran kepang. Yo. Mantan landang topeng ireng. Yes. Termasuk mantan copet. Saya ngerti. Ayem. Istiqomah Sutrisno. Oh nggih. Oh ingkang niki buah mau pir niko nggih. Jebule mantan copet. Ora aku mantan copet nyopet atiku, Mas. Oh, maksudnya nyopet atine. Ya, wah modus. Modus iki modus iki apa? Modus ki yo kae lho sing cok didaritke kae lho. Oh, kae wedhus. Oh, wedhus. Dus kok iki kok kowe mbiyen nang kene dadi pangon ngono ngarit ki apa? Ngarit ke Truwelu. Truwelu ajare kok krungu kabar. Gareng anggar ngarit rong bagor, sing sak bagor pakake Truwelu, sing sak bagor pangan dhewe. Iya. Oh iya. Mulane rupane nganti ke Truwelu. Semoga yeah. Mbak Ayu sayem. Sayem. Weh, jarang ya. Woi.
Gawe barang karo garing kok yo nganut wae kok. Nah, hei. Iki miturut panyuwunane Bapak sapa mau? Warsono. Bapak Marsono. Marsono menika ngersakaken sonipun ngageming. Mboten ngoten. Hei. Niki pas kepasang, kepasang. Nggih. Tapi Pak sinten Warsono, Marsono. Pak Marsono. Nggih, tiange gaul. Gaul. Senajan ampun sepuh. Nggih. Semirane ya putih. Kae iki asli wanen e. Wanen. Praengahe ngruke piyayi sepuh kok durake muni semirane top. Ah ngertine gareng semiran kok ya. Ngertine semiran opo genane iki cethowan. Wah, kowe iki mripatmu kira kok. Tak njaluk ngapura to. He? Tak njaluk nyuwun ngapura karo Pak Marsono. Pak War, kula nyuwun ngapunten, bilih jenengan menika kula kinten semiran. Kula kinten semiran. Oh, wah, asli nggih. Oh, nggih. Nggih. Asli kaya wong asli kok nggih. Wong ngaten. Teko maning son. Apa? Nggih. Rokok 76. Iki ana tulisane. Nggih, khusus kagem gareng. Nggih. Ah, langsung oleh. Ayo iki. Kersane ditelaske Mas Gareng mawon, Mas. Jenengan mboten sah nyuwun niku kersane gareng menggo. Ya. Tibane kok ya jan matuk temen. Ah ya gelem apa ora? Ora nek ora gelem ya tak gembol dhewe. Adungane sing akhir menggo kok. Ah menggo rak khusus kanggo gareng nek aku rak ora. Oh iya. Iya. Gareng goblok iki. Katur nggih Mas Garom. Nggih. Katur dateng. Katur Mas Gareng. Gareng tak kira Garom. Undian. Undian tahap 2. Nggih, ingkang kagungan nomor 3 3 1 1. Nggih, terus 3 3 5 3. Terus 7 1. Terus 7 4. Terus 1 2. Terus nek di mistik. Ora kena. Kok tekan urusan togel kok ki? Togel apa di ajare di mistik. Ah mistik kok mesti urusan togel ngamur. Mohon ambil di panitia. Perlu diulangi bilih wonten ingkang kirang mireng nggih. Katur dateng Mas Gareng. Undian tahap 2. Nomor undi 311. Terus 353. Terus 71. Terus nomor 74. Terus mesti tak watuk dhisik. Nomor 12. Aduh. Nganggo acara watuk marang kowe iki marake. Nah, sing niku nggih rejeki nggih. Rejeki iki arep ditampani. Ya, anu gewat mengguk sampeyan iki. Ya iki manut to karo kowe iki. Iki ngaturke lagu sinatan ayo kira-kira lagune apa? Caping gunung. Ah sayem kowe apa kok? Oh sayem ya wis. Oh nang karo kok saja kaya kepiye iki sampean ya mengarang kok. Ha kok asline iki kudu ayem istiqomah. Asline sapa? Marfuah. Oh. Oh, ha kok oh iki piye? Oh iki basa ngendi? Tretep. Kok ngono geneng? Marfuah. Marfuah tegese tegese marem gedhe empuk lebare ah. Wah, ya wis kene. Wah, ora urung kowe ngarak gesek kok gedhe nggih. Diatur ke lagon Mbak Ayem sugeng tu. Nggih. Habis berapa belanya? Lahir atau mulai error, error. Ya, Mbak Ayem ingkang cetoke mawon. Ya. Oh, bisu to sampean? Wah, nek bisu wah isi. Yes. Sawang saka kaduan persis. Nggih. Kaya juragan karo ingon-ingone. Hah. Aja ngono to, Mas. Ya diatur ke lagon Mbak Ayem sak terimu sama. Dalu, Mbak Limbo, Mbak Cangik. Dalu. Wilujeng dalu. Kok wilujeng iki? Wilujeng dara. Niki wilujeng, wilujeng. Jeng ya. Nganggo huruf J E N G, wilujeng. Nyong mau ngomong piye nyong? Wiludeng ngono. Jenengan sing rungon-rungon. Rungon-rungonen garing. Wilujeng dalu kagem warga pundi menika? Melundang. Melundang. Kalebet telatah Gandon. Gandon. Wonten N Kecamatan Kaloran ngaten. RT setunggal RW ini pun 6. Nggih. Maksudte? Ah, manggon nang RT 1 RW 6. RW 6 ora RW ini 6 ora to? Ora. Maksudte nang kene iki RW ini 1 totok ora 6. RT 1 RW 6. Ha iya, RW RW iki ora cacahe RW 6 ora to ning? Ora. Iya. Heeh. Berarti aku rodo pas-pas cetho jenenge. Cetho. Dadi aja RW ne 6. Nek RW ne 6 berarti RT ne 1. 1. Ah kok dhuwur RT ne? Ha iya mulane iki ya bingung maca nang kono kok.
diaturke lagon ya. Omong karo wong kok ngono kae aja durusi wae cocokake. Ngakune nang curug muni jenenge Alek. Padahal telahane Sunggokong. Oh iya iya. Sunggokong iki kethek lho. Heh, Sunggokong iki kethek. Sing muni kethek sapa? Anyong. Aku orang terima. Oh iya iya. Padahal ono kewan sing paling ngeyel. Sing paling ngeyel apa? Kethek. Ah ora iso. Ha kuwe ngeyel. Lah. Ya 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 wis anut aku. Ya anut kok. Anut. Wonten pamundhuran napa dereng niku Mbak Limbu? Nggih, dereng wonten. Dereng wonten. Oh, dereng wonten. Oh, diaturke lagone. Mergi kemawon. Ya. Iki gareng senengane caping gunung. Caping gunung. Nggih. Dijenggleng. Nggih. Kagem para sepuh pini sepuh. Mugi nuju prana. Nggih. Niko dalam rangka merti dusun nggih. Merti dusun kalian tasyakuran. Tasyakuran tenipun bantuan air bersih. Bantuan air bersih. Bersih. Pamugi langgeng nggih. Pamsimas ngaten nggih. Dijenggleng ya reng ya. Insyaallah. Insyaallah. Nggih. Sap. Salah siji. Kowe ki aku apa kowe ngono lho dijelaske kok. Nyong dhisik ya gek sampean. Lah yang ngomong berarti sampean sik njuk nyong. Ya. Sap. Deng. Nyong dhisik. Dadi nah. Wis. Wah, doange malah garing gedhe bagan kok. Aja nesu to, Rek. Aja nesu. Luweh ben garing nesu kok ngono. Wong iki jane ana sing ngejaki kok ning melu. Ah wong gareng kok nusul apa patut. Iki ngene lho, Mbak. Piye? Sing jelas ana nomere ora ana jenengane. Wong iki nek cara jaman saiki WA. Sing nang YouTube kae lho. WA kok WA piye kowe iki? WA. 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 Oh, lah kuwi. Nang WA piye? Kon rene. Kon rene. Kon wayangan. Kon wayangan. Oh, le, kuwi rene yo. Oh, pripun ning Mbak Ceplis? Iki lho arep wayangan ngene tok. Genah apa ora wonge? Genah. Sopo? Kene ana ndeng-ndenge tapi ora ana jenengane. Oh, ayo wis, berarti mengko urusane karo kuwi. Dadi aku ora urusan karo kuwi. Iya. Nah, menan iki seneng. Ayo. Mbak Ayem. Sabat mengi jenggleng wonten Mas. Jenggleng. Komen gareng sing mulung. Nyawa mulane sing gatekake karo latihan. Ah. Kuwi telat. Sing pas nek dijenggleng iki lho. Hu, gareng. Mula kowe iki gatekke rek. Gatekke rek. Gatekake. Yen mamaja. Apa nganggo saja. Saiki kowe kudu pas lho, Reng. Mula nek bisa sampean nang kono kae jenglenge medhun, sirae sik. Nek iso lho iki. Apa aku kono kae yo ya. Ndang to. Lah kepiye, Pak? apa kuwi? Apa? Ya, apa? Apa? Wah, jengkel. Ora kena kaya ngono. Jengkel karo sing kendang. Oh. Oh, anggo jengkel sing kendang kapiran. Kapiran nganti jengkel sing kendang nek kae bali sik kowe arep piye? Wah. Kembang.
istri kaya ngono iki jajal kepiye? Watu bareng kaya ngono kok pas, bareng kaya ngono pas. Wah, kok terus bahaya. Banyak iki reng. Wah, karek wis ora cetho, karek yo. Kuno kareng nular penyakit kareng kareng wah kok penyakit ora cetho bayane didik ngadangi penyegare nasib kok dhewe jikaru dhewe kepiye wong kowe sing nulari kok ning ora gareng nasib si bejo kowe ha nggih bejo niku ora wong niki wis ora karu-karuan masalah ha niki etoke ngandani ada kemaluannya kok Pak kemauan heeh kemauannya kok oh terus keng pacitna Ning apa? Ora sak-sake wae sampeyan. Ha ora kena sing kene ya ngajar sing. Gareng karo merem anggar nyak juga ta. Gareng iki karang kaya ngoten niku kok. Rasanya apa nih? Asem. Panas sutan aling. Merasa ngemek. Masalahnya nek kowe nganti ngemek kono sing kono ngono ki adus ping 7 nganggo lendut. Kok nganggo lendut ta? Ha iki muga lado. Tetep najis ya. Waduh memehan. Jape. Bener pun ada kuno rapas terus kudune pelatihan ra tau mangkat nek ana tanggapan usul ayo kuwi dadi ning ngono kuwi niki mboten anggere ogani ora nganggo Yeah.
sekali semoga. Matur nuwun. Mas Gareng sing melu bekso ya reng ya. Ya, saiki langgami monggo. Katen. Dek teman berdoa suwun menika wonten pamundhut Mas Gareng. Nggih. Selindang biru. Oh, selindang biru. Saking Mbah Marsono melundang. Oh. Nggih. Hadi. Nyuwun sambel kemangi kalian selindang biru saking Mbah Pang.
Mbah Paing. Mbah Paing sing cetha. Pripun, Pak? Pang napa Paing? Pang. Oh, Mbah Pang. Nggih. Mbah Pang. Nggih, burine. Ayo waca. Menika wonten arta 50.000. Nggih, khusus kagem Mas Garing mbok menawi binjang badhe perisan. Kan ki sangu perisan rek. Nggih, kan damel sangu perisan iki. Ayo sepur lilakno wae kowe ora bakeh ora apa-apa. Ora apa-apa, kancan-kancane ora ora. Amoh kok mau kek ira kok muni kono nek ge sangu menggo. Saiki ana duwite 50 kono nek ge sangu perisan. Ayo perisan nang puskesmas apa yo mbayar yo ora. Ah, karepe yo aja tiliki, aja niliki dadi menungso ke dadine waras kabeh. Waras kabeh. Aja niliki, aja tiliki. Oh iya berarti waras kabeh. Bendungane. Nggih, menika khusus damel Mas Garing mawon mboten apa-apa. Nggih. Ngoten niku. Disaki sampean gandeng sampean ke bendahara, kok bendahara. Pare iki penistaan muni bendahara. Bendaharane kan sampean. Yo. Bareng sekretaris. Sekretaris. Ana duwite kepangan bendahara. Ikhlas. Ikhlas yo. Ya. Kene yo berarti yo. Heeh. Wis. Ora tak deleki kene wae. Iya. Ya iki sing ngaturke sambel kemangi anu Mbak Siwi yo. Mbak Siwi. Nah, yo, sambel kemangi. Yo. Kemangel sambi monggo. Sambel. Sambel kemangi. Oh, kemangel sambi iki piye? Wale. Ayo. Wah, disiarke Mas Jun. Salah jengipun Kang Badhe Suman menika mantan penari topeng ireng. Wah, oh, oh, oh. Saking Telaga Wiro. Enggak Telaga Wiro. Saking Telaga. Semoga Siwi Purwono. Semoga. Aki suto. Bangun kaya. Ije, katakan sugeng dalu kelibuk kalian bucangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datang warga Melundang. Melundang. Ije. Agenipun dalu punika tirakatan sarengan ije awit saking berkah sampun kepareng nampi wujuding kanugrahan ije menika mata sumber mata air lewat program Pam Simas. Ngaten terus nggih pam pam simas ha iya pam simas singkatan singkatan apa ora ngerti mulane tak njaluk ngerti pam simas niku singkatane takon Gareng hai reng apa Kang Gareng artine tak takon Kang Pang kae nggih pokoke kaya niko Kang Pang di apa Pak pengadaan air minum pam simas inovasi masyarakat. Inovasi masyarakat. Pengadaan air minum inovasi masyarakat. Nah, kuwi nek Pam Simas. Pam Simas. Terus saiki ne tak takon maneh karo ora karo Kang Pang kae ora apa. Iya. Kok Kang Pang maksudnya? Iki lho, mau kae sing ngene dhuwit 50.000 kae. Mbah Pang. Hah? Mbah Pang. Mbah Pang kok Kang Pang? Kok Kang Pang ngono kuwi piye? Oh. Iki kena gawe contoh iki lho. Oh, contoh. Sing jenenge wong ki ngamalke ya ngene iki polsek. Polsek kuwi paling polsek ketho. Paling polsek ketho. Kowe ora ngawur lho. Eh, polsek ki. Wah, ngawur. Iki maksudnya iki nek dijumbuhke karo kahanan. Kahanan oh singkatan. Heeh. Oh. Kepolisian sektor lho polsek kuwi kok jupol polsek padake opo? Wah, jan wis ora urus ireng. Polres. Polres. Lih ngamal paling pol ke yo. Oh, aja kok ngono kowe aja dolanan kuwi. Ngosik diteruske engko. Diteruske engko gembol sik. Lagi sampe presan to? Ora, ora. Sampe nek gebang presan. Mengko. Jeh niki langsung dipun minangkani. Pun aturake satu galungan minangkani pamundhut saking Mbah sinten? Mbah Pang. Mbah Pang. Nggih. Cupang sambel kemangi. Kok cupang? Cupang iki jenise iwak kiki. Wah, wah. Karo Gareng ngono pancen kudu pendidikane eh saking Mbah Pang kok cupang piye iki-iki wong e cok ingu-ingu cupang penghasilane iki oh penghasilane iki oh, cupang ngono mulane jenenge Mbah Pang Mbah Pang ngaten ning nek ora kowe dosa lho reng nggih napa sok ingu cupang mboten to eh ora kok reng berarti iki kare ngapusi kare ngapusi yo wis anggar bocah kerep mangan gunjengan monggo. Nggih, monggo dipinangkani sekali tembang. Sambel kemangi. Kakalo, kakalo.
nggih sampun minangka pamundutanipun Mbah Pang niku nggih. Mbah pamundut saking Mbah Pang. Sampun katur kalau mau sambel kemangi. Reng, isih kuat joget. Ya isih ngono kek. Ngaten niku. Pirang rambahan kok rong rambahan. Oh, gareng niku paribasan sedina sewengi joget terus betah kok. Normale kok diringi musik. Wong selepan liwat mon jogeti nek niki kok. Gareng, yo dilanjut. Tasih wonten pamundhut menika Mbak Cange. Menika pamundhut saking Mbah Pang. Nggih. Menika selindang biru ugi pamundhut saking panjenenganipun Eyang Marasana. Oh, ngoten nggih. Sing niki sing tembangane selindang biru, selindang biru, penekno blimbing kuwi. Lulur menekno kanggo apa? Dira. Ngono kae berarti. Sing kuwi. Hae garang gareng-gareng ora cetha iki ngono kuwi. Selendang biru, selendang biru. Kudu kuwi. Sing piye? Selendang biru. Eh. Yo, buka bonang. Nggih. Ayo, Mbak Ayu Ayem. Yo sing saiki sing bareng-bareng jajal sing bareng-bareng kaya bareng-bareng men ditiroke gareng yo yagane saiki bareng-bareng si lo lo selendang biru oh ngono reng jajal gareng jen riko riko dari riko saiki deng di selendang biru kok kaya azan cedera tetapan janjimu selendang biru Oh,
Mas Jundoko. Nyengklai. Nyelai kok nyengklai. Sajane nek ngene-ngene kancane dhewe mereng pales iki. Sabar Mas. Lagi. Wah. Wah, serius. Ning ora apa-apa kok mergo kabotan lambe. Ora, ora kabotan lambe. Lah opo? Jenggote. Ora mergo kuwe. Kae lambe iki rada njonor kae. Kok rada njonor piye to lambe? Api-api ngono kok walat kan biyen unek-unek mbokne karo bapakne anane angel bergudul to. Mane oleh rondo. Oleh kan rondo. Ya Allah. Anak siji. Oh, rondo anak siji. Teteke semene wingi ning meteng. Njur renang ning jeruk sewu persis kaya ikan koi. Ya Allah. Ikan koi. Oh, kaya njar gondok. Njar. Njur saiki lemu banget. Lemu. Njur nendengku persis kaya terenggiling. Terenggiling. Ya aja ngomong orang nunggu hanyelai bocahnya lak budek budek banyak orang kerungu karo jenggote kok nyemir.